Kowe tok-tok mati. Ya. Kah, wong lara pengen waras urip bukan mati. Timbangane duwe dijalukne pekok. Kene lho, kok glundungake lho kok leh duwe. Wong mati iki piye? Wong mati kuwi piye? Ora bekan. Ora mati. Wong mati ora bekan. Engko aku tak nangis. Kang, dasku. Goblok. Rada dibalet. Oh, kaduan. Ora tau. Kaduan. Ya, kowe pokoke cocok mati. Engko lak HM sakilon rene. Ya. Marata kurene tak omong aku kok nangis. Kowe mau meneng wae. Aku sing penting enek dhuwit. Aku meneng. Wis to. Wae manut awakmu ya. Wis. Sampe iso nangis ora? Iso. Piye? Veronica. Mosok nangis ngono ngambung. Sing wong budaya iki beda. Budaya iki bablasan. Sorry bro. Latihan sik ya. Lho, lah kok metu. Iki jokno. Miku. Wes, lah ditata ngene, pokoke kowe meneng tok. Iki nyapa? Penyapa? Nangis, belajar nangis. Aku sudah tahu nangis, Tem. Nangis ya nangis. Ki nangis apa ngundang bledek. Aku ki sudah tahu nangis, kok. Suwi ra tau nangis. Nangis ki yo ngene iki lho, Pak. Iya. Nangis ora tau badhok kita nangis mung di rumah sakit. Nangis wong rasa yo ngono kuwi ta. Ses, rasa kerosan. Lah. Diatur kakange angel men. Sing penting cair, paham? Meneng. Gak bisa nangis. Aku melu trenyo nak awakmu. Nek koyo ngene urip budam. Ini Nek wong teko aku iki kaget. Apa nek ayo. Aku dhewe selama tak apa iki wis ra dolan iki setrum danku akhirnya setrum jadi. Lagi nyanyi apa? Veronica. Aku nangis, kancaku mati. Wis mati. Urung wis. Wis mati. Ya wis. Lho, ora mesakne. Iki lha duwe apa-apa. Kaget aku. Iki mati ora duwe apa-apa iki mesakne iki bocah iki. Imut iki lho. Angel. Gelip. Wong edan. Mungkin iki gimana? Tinok kekelet. Aku naikit nanan. Aku iki pada kiron. Iki mati pada kiron. Iki kancaku mati lho pada kiron. Iki lho. Iki ya. Oh balik neh. Alah. Ngapene nangis ora? Jane arep nangis aku. Iki mati. Balik neh. Alah, garek metune tok bolak-balik. Iki mati lho, pada kiron. Iya dek percaya. Iki lho. Gemik kae. Mau mati ya. Aku malih kaya anu apa? Pangan telek dus. Wis rindel. Sing mati iki selentem. Sopo selentem? Ya ampun. Napa sih? Lagi cakin diutang aku akeh nak mati ngene iki terus mati keterap becak.
Wah, lele perumahan rong lunas kok modal. Anake lagi rong wulan keplindes becak. Mati ndase kok. Ndase keplindes terus sikile pedhot. Masih keplindes becak terus keterak bledek, pedhot pecah. Iki wis ora. Ya wis ora enek no mayite renek hancur. Iki mau tak lem LT-ku. Akhire tumpuk neh. Oh alah banget. Iki tenan. Iki aku wis ora duwe sapa-sapa. Adem tenan. Iki ndase mau pecah, iki pecah. Muni lara. Walah totem temirunge dawa merah. Lho sikil ya, Pak De? Sikil. Sikil ta? Sikil. Oh, sikil apa iki? Asam urat Bukan sikil ta. Coba ae. Terus iki pemakamane aku sing bingung. Rasati. Loh iki demite jin setan pripayang lelo Baraspati. Rasati kubur. Loh, tukokno karbit ada iglang sing dimbu ae. Loh, lagi menungso apa banana? Iki engko terus piye carane iki gotong Keluargane iki omahe ndi? ora enek. Dek wis. Duh. Iki ta. Coba lu kuwi kok ora sampe ndase meletos. Walah. Aja batuk. Mati. Gawa muleh. Enggak iso. Iki sing gotong angel iki. Butuh wong aku. Ora duwe dhuwit ra. Kowe kancane. Aku wong tuwa. Nggih, nggih. Aku ki pokoke prinsipku ki lamongan. Lah kuwi apik. Mong ki momong. Mula penjabat Lamongan ngampek rakyate atine apik-apik momong ning sapa wae. Lagi ya pokoke Mergo kuwi keturunan Mbah Lamong ya Ronggo Hadi. Oh. Lah terus Padakne wong iki tipis. iki butuh wong digawe nggotong. Oh sono. Lah ya mesti digotong. Digotong rono butuh wong pira? 350. Piye? Anggotamu kuwi ae mungkuk 50. Wis penari, wis pengrambut. Iki 350. Iki gak digotong ngene, enggak digebandos dadi dijunjung lho, dikoyok piring lho mlaku rono, koyo wong slametan lho. Lah mbok diseret nganggo tampar. Lah ya mesane Kaya sing mati iki kiai apa tokoh. Raine slentem sikile kaya knalpot kene. Lho, mesakne engko lak sampe mambu aku ki mongan. Ya rasa golek wong, paling ora dipikul, nganggo pring. Nah, dikekne tandu. Cah sitok ngusung 2,5 juta ambulan paling sing muwe 750 iki. Lho, iki mosok 2,5 juta. Susuk 45. Lho. Iki opo dhuwit 50 susuk 45. Ndak boye. Mosok gak cukup. Ora oleh kene lah. Tambah. Urung ambulan nih. Piye ta piye? Engko bandoso tak kene ndur ambulan. Kowe engko iki nggo ngangkut slentem wis to. 10 juta. Kok sapa? Lho, ngenteni kok ketua DPRD karo saweran kok bupati ta. Iki nyapa to kok ngomong saweran kene? Yes. Lah iki lho kene kok. Aja lak mung anu. Ya kene. Angel men kok ngetokne ngono ae. Nek 50 ping 10 500 butuh pring pira? Ya pring 3 truk lah dane. Ku kok tak gawe koyo anu lho koyo gapura. Lear gawe omah par. Iki jeng ngono kuwi ancane. Pring kok 3 truk iki mayite. Ya lak pringe sithik, wonge sithik. Sementing kembang. Oh, kembang. Kembang api. Dadi ben ruwame engko sing delok. Apik. Ludruk. Percil ses cewor ngono Mlebu. Mai dilebokne bleng semeti kembang api. Tawor meriah. Bagi jane ngurusi wong mati. Butuh duit. Duwe ya duwe. Engko kowe blanja ning pasar pisan golek kembang. Ah, kembang. Morine. Loh, njaluk jin. Apa?
Jin. Mbok golekno kaose tulisi Hello Kitty. Ora njaluk sing beda karo PT. Kok iso Gak oleh ya? Mori putih. Putih. Pirang meter? Ya sekitar 3 pis. Pis. Enek no pis 1000 meter. Enek. Aku nggo buntel kowe barang kowe. Nyapa buntel? Mayit sito ukurane nek serendem cilik ngene iki gawe karo tengah meter Lah. sing dibuntel sikile ndase ben. Lah piye to iki? Ya ora oleh. Kene duit mesane lho. Wis sementing utange dilunasne. Ku timbangane iki metu dadi pocong saiki. Lho, wong mati iki. Iki rasa terkanu. Ya ya ora enek terkontaminasi. Lah ya Wis kecekel ning Jember, kecekel ning anu mayare pocong palsu. Aja percaya ning isu-isu yang tidak bertanggung jawab. Ya ya kowe dadi masyarakat kudu iso nyaring berita ning HP, berita hoe kuwi aja hoax. Berita dangdut kowe hoe. Masalah iki upamane wong mulai jangkrik. Oleh enek kurange. Nggih. Napa nih? Nek kurange engko tak tambah. Ora enek kurange, wis aman kita toto. Lah iya. Ndang mudhun kono. Ndang gawa mulih. Tak mulih. Keluargane dikabeh. Wis tak duduk sak sumur nang Rembang. Wis kuwi tak gawe sumur. Aja lali toprak jeruk ya kabar. Ya tak kabari kabeh. Wis tak duduk sak sumur. Wis sampai wis. Mudhun. Aku meneh iki nek sok neh iki pamane. Iki ngangkut mayite kok angel meneh. Lah saya nelpon bocahe sing marana sapa? Kowe wis tau dis wong mati ora? Urung. Ngene. Piye carane? Kene. Carane piye? Pamane kowe sirah kono. Kowe sirah. Aku ning sirah. Kowe lah, engko ning sirah engko lak dhek tinggal-tinggal. Ngendi ana wong mati baline. Wong donya wong kowe mangku sirahe pangkunen. Nah, ngono. Ji loro, telu, papat, 5, 6, 7, 8, 9, 10 pas to 50 ping 10 500 jajal 250 iki mosok kene kono ilang li 250 iki lho mosok lagi lu ngono ke silang kelakuanmu mbok marenono kalah remi ya kalah ning aja ngentiti ngene iki nyapa ngentiti kuwi iki lho delok entuk jajal balenono ping murah marungone balenono lak hitung piye jajal 50 ping 10 500 ji loro telu papat 5 6 7 8 9 10 pas 50 ping 10 500 balenono alon-alone iki wis 500 lho lah ngitung walone lho jajal enek sing ganjel rumah saku jajal enek sing ganjel si loro nah iki loro wis mlebu nah iki lho bocahe iki lho cahe jenenge dikene sito loro telu papat alah nyapa papate ndi iki telu kok lah iki lho cahe iki lho cahe mesti ora tau gawe iki kowe iki ndak kena 5 6 iki lho bocahe kene bocahe tak jibuke engko ora mau balekne iki paling nyelih dodik kowe yo nyelih Kapolres anyar tak pikir sing cek lawas mayar ewet anu komplita Pak Kapolres lawas wis nang Polda iso aku mau ngomong apa Polda wong kok kleru kowe nang Polda saiki wis kian wis nyah kabeh ya dan diangkut sul pak wis ono engko didusi sing iya tak dusi marine tak dusi banyu oli panta ben harum mayit kok didusi banyu oli ben lunyu rumah sam dusi duduh degan terus diweni kolang kaling seger iki wong tuwek stres iki wis pokoke intine lho bablas gak pecah tem oh malah micem ning sok-sok ya tangi lho pancen lah iya mas
Aku ra yo. Medeni. Wis tak kenaan kena. Susi medeni Susi. Ya iya. Kok sementol Aku tenang. Dirunggone ngono yo. Kok iso. Ono gletak-gletakne. Nah. Ditutupi wong ngono saruah ngono. Kowe wani apa ora ning sirah? Gak wani aku ning sirah. Wis sikil Aku anu. Kowe dipangku. Aku Kono sing apa? Tahu ping keluar modal lho sing dadi. Iya. Ngono, piye ndelok resik ana. Iki sikile gak dibumbuti sih. Terus. Emang apene ngedusi dintuti sik ya? Iya. Oh iya. Dipangku sing apik, dipangku aja sok dolanan. Iya. Ning ya sok-sok sing ngobahke ora sirahe. Sok sikile, Pak. Ada omong itu. Ya ampun, sok sikile. Aku rate. Lah iya. Oh no. Ditutupi ya. Tutupi ra penak lah. Ojo kate terus wong mati kok tinggal dolanan. Pun, sampun. Sekecon iki. Wis aman. Ning nek cara iki urip, mesti arep tak openi. Masa tenan? Lah kok sampe diopeni? Lho tak diai dhuwit. Lho, rene iki gak ditagih. Aja omonge dhuwite mung ning dibalekno sik. Masa ora percaya. Aku nolak awakmu 12 tahun. Aku kuwi kowe iki ya gak percaya ning aku. Aku ya ora percaya ning kowe. Kowe iki ya ora iso. Arep percaya aku. Saya itu ikut dikau itu 12 tahun. Ya ora 12 tahun ya engko sik kok. Mau balik Pak. Salah kursi. Tenan aku. Salah. Tapi diopeni tem. Iki jane mung etok-etok, Mung etok-etok wong kuwi. Apa iki jenenge? Mung etok-etok ora setengah. Tenan Mbak, aku arep pengen petuk bojomu. Matur nuwun anu di kelasne. Bojo sing urung balik lali nek. Wis aku wis biasa standar ngono iki balik kok nyapa. Ora iso. Ya tak hitung isik. Oh, ilang. Kok ilang. Engko mau mbok hitung saiki ra mbok hitung. Lah iya. Kang 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Kok di kelasne. Asale kok kene kok dibalekne rene. Lho, bojoku ning ngomah. Ele, Nggih, pripun? Mata prih kena sabun. Wonten dawuh katimbalan. lungguh sing Romo. penak. Iji. Dhuwur ae wong jenenge aku. Aturaken. Kowe iki arep nembang apa? Lah jarene toprak. Ka iso ta. Nembang mbok modern. Apa kicomania? Iki lho teko kene iso kicomani. Lah, niki umume nek seragame ngeten niki. Matur. Nyapa anakku? Iki bojoku. Sing ora ngerti sapa nek kowe iki mantuku. Delok kursi ngeten. Kangen nduk aku karo kowe. Nggih Pak, kula nggih Usur-usur jenengan lho Pak. padang bulan. Aja cerewet ae. Bapak. Aku arep takon karo kowe. Aduh, gojekan. Siji kok gak nurun karo makmu. Arep ngentut neh, ping 3 tekan 3. Dia mau pindho ning rai kabeh. Ora aku arep mencret. Dia mau tus ngono. Napa Pak? Mboten nurun mak. Kowe dirabi percil urung duwe anak. Makmu biyen ki bakul sego buranan ki lari serap. Ana iwak kutuk, ana iwak sili. Ya ta? Iya. Nggih. Lah kowe bareng melu iki kok malah bodho piye? Dirabi kuwi. Ancene tak goblok nih bojoku. Beneran njaluk dhuwit terus. Kowe aja omong nek rung tak jawab. Nggih, Pak. Domong meneng kaya aja omong pokoke. Mulane jenengan ten mriki kangen kali kula nggih badhe matur kali jenengan Pak. Nyapa kok kowe arep mantur? Arep mantur? Mantur ki Matur padane banyu. Matur. M. Dapar apa ki losder manuk indang-indang. Kicomania.
Manukku siap nembak. Ndangak-ndangak. Meneng wis tuwek ora roh. Tapi bapak iku anu lho, Mas. Piye? Modern lho, aja mbok nyek kaya ngono. Perkara manuk ndangak wis biasa bapak iku. Peno ya apa? Biyen. Masa cek iso? Saiki kencing manis wis gak ndangak blas. Ya ndangakne ya telo. Aja judal ora oleh. Wah, diomongi ngeyel. Lah ya awakmu dhewe Kowe kuwi lho. Ya kowe bareng. Lah ya aku barang. Bocah kok bareng saiki ngene. Gelem ra gelem kowe kudu budal. Ngono. Budal ning ndi? Lah sesuk ora tanggapan. Wong sesuk perai. Padha. Lho padha bang. Lah iya. Lho banter piye kowe? Lah ora Apa ini budal ning ndi wong wis ning omah wis enak. Pun wis gak usah kesuwen, gak usah ngongkon dek budal pegatno aku karo iki. Tak olehne koramil nduk kowe areke. Tenan. Gelem kula manut jenengan, Pak. Kowe tak rabekne oleh kantor. kok iso dirabekne oleh kantor koramil kuwi anak-anak terus apa? Mbuh, anak-anak loreng, Mbuh. Anak-anak yo banser to, Le. Banser. Ya iyalah aku manut bapak lah enak. Oh, manut bapakmu ya bosok kuwi, Nduk. Ya buktine lho, dorong-dorong rabi sampean aku lho anake bapak, anake mak dodol sego boran, usahane kaya ngono wis. Lah usaha sego boran kowe bae pinggir embong lah, kowe tengah embong kok. Yo terak bis biasa. Sabar yo elek-elek kaya ngene iki Mas yo kaya munyuk ngene iki bojomu yo. Usaha apa? Bako sego jaranan kuwi lho. Boranan. Boranan Ya sego boranan disetelne jaranan. Angel wis tuwek. Lah kowe iki wong makmu Mbah lekmu si enek sekolah to. Dadi bumbu santen ke disatne welut iwak sili kuwi Utuh. bakar sik kutuk barang digoreng lagi dibumbon. Lagi ora. Lah piye? Santen ya to jek agung welut urip dicemplungne. Santen adem welut urip dicemplung. Dek iki katak siduk. Lah kok welute njongongok. Lah kok nyaporun ngono ya. Wit omong ngono ora tau masak kowe. Ya bojomu masak ya apa kan aku manut sampean lho Mas. Kongkon masak sak masak ya wis tak anu. Lah masa dengenane usang-usang sandal swalo. Pengen kurang pedes tapuk cangkem keluar sandal swalo. Usang-usang sandal swalo. Maju Piye, Pak? kudu diselesekne. Kayak maju sisan. Pripun? Niki Mulane aja pinjol. lho. Rumangsamu ku tanggungane Pak Kapolres tok apa piye? Jangan mudah. No, diadu domba oleh medsos. Berita hoe iki kudu iso. Berarti Aja judal ora oleh. Wah, diomongi ngeyel. Lah yo awakmu dhewe Kowe kuwi lho. Ya kowe barang. Lah ya aku barang. Kecamatan Bulure Bulus lho. Solo kura-kura ku lho. selok ura. Solo kura-kura. Selok ura. Nang babat ae nang babat. Lho, Babatin apa? Babat Satsuwinton. ya enak paru. Kuwi anak kecamatan Babat. Paru enak paru. Ngono paru-paru iki tak tulis ning kene jenenge apik-apik lho. Ngono. Lha kuwi Kowe iki karo bojomu sing deket. Ngono. Oh ya kecamatan. Aja ngempek pisah, najana irunge nyepor kaya bal poli kuwi. Kowe kudu deket mergo kene enek kecamatan deket. Oh ya iso. Ngono lagi tak cateti to. kuwi anak kuwi. Daki Lah anane kula mboten deket kali niku kan kepengin nduduki raine niku. oh iya, Lah kok iso duduki? kecamatan duduk. Nek Gresik duduk sampean, nek kene duduk. Neng pancene kowe iki kudu urip ki sing resikan, got-got nabutan dirsi. Aja ngampe enek peceren kecamatan peceren. Padiran. Kecamatan Peceren. Tiran. Wis kene saiki. Kowe bocah loro duwe tanggung jawab. Aku kurang nurut ya apa karo iki? Hei, kowe wong wedok kaya apa? Wong lanang iki pimpinan rumah tangga mangsamu. Hei! Tangkeme Bapak sabar, Pak, sabar, Pak. wong tuwek ning tengah ting brengok. Lah kuwi nesu kok wong lanang ya montab lah.
Lha ya apa pancen tanggung jawabe wong lanang aku koyok ngene nuruti sampean koyok ngono, Kurang apa aku dadi wong wedok? Kowe lho ora tau mbah-mbah mangsamu. Mosok mbah piye wong katokmu kursi tok. Iya, Kok katokmu diumbah kowe mosok arep ngetis-ngetis ngono. Iki lho yu masalah sampean gak pernah mbah. Yo Kang yo. resik-resik ora tau lho. Lho resik-resik gak tahu. Bojomu ki manggon ning kene alhamdulillah. Tak pengin melok nang Kecamatan Tawon. Lah tahu Entup, Entup. mantap. Mantap, Pak, mantap. Kecamatan Entup. Kecamatan Entup diem kulir kok piye? Mantap. Menika kecamatan Niku namine Mantub. Mantub, Sanes Pak. Entup. Pak Camate namine Tawon Ndas. Ya gak. Iya, aneh mosok mantep kok dadak ngono. Mantub Entup. Mboten cocok niku Pak, mboten nyambut gawe kula ngalor ngidul ditagi utang, durung lek BRI, BCA, Bank Mekar, Bank Ciyut. Lho, Sembarang alir niku. omahmu kan rame akhirnya. Ngetren. Rame bathukmu. Lah kene diparani Bank Mekar, aku ki ndelik ning guri lalang mayar sikilku ketok. Kiron mboten nenten. Lah niki sikile sapa akhir aku nggih aku yo ngono kok. Kula dadah sesine lho. Ben dinten enten tiyang silaturahmi. Kanca. Ya arep apa piye iki usaha, aja ngampek kena judul, kena Lah masalah kan ya usaha. Usaha piye? Isin Pak kula pun mboten usah. Isin tutupi kerasa kelaine. Rumangsamu mbah kono piye? Emang samu. Apa? Gimeh, bapakmu ning kene. Ya Pak ya. Kowe nek ra kena dituturi til. Iki cilik tau peni, mau rabi. Kowe nek ra tresno karo iki balekno banyu susuku. Lho, sik to. Kowe lanang lakon kowe bapake aku ora ta. Dudu lah. Lah aku kok sengkring-sengkringnya sing ngedat sapa? Ya wong wedok sing sengkring-sengkring iki. Rumangsaku. Sampeyan sing rukun ngomong karo bapakmu wanimu. Aku wis gak kuat Mas karo Masalah sampean. iki paing aku age. Dadi gepon. Giwing. Aku perasaan bokongku kok gondal gandul ki nggo apa. Kaya bar singis. Urung pedhot. Iki lho. Gondal gandul ning kene nak nampeki bokongku rumangsa. Mumpung jenengan ten ngriki wis aku pegatno karo iki, Pak. Wis Ya sing sabar to yo sing bening pikirane yo. Lho sampean maneh, Pak. Walah yo. Sampean ki yo sing sabar. Sampean kan bojone kakangku to. Nek masalah ya Kang. Bojone kancane dikirayan. Gak iso aku Pak, utang ngalor ngedem Genal. Kicomania. Liwat tak cedhake rumah saku nek trenyuh sedih tenan. Aku terus kon ning ndi to, Pak? Bapakmu biyen kuwi Maling. Iki disejarahi. Aku ora roh. maling.